Kak. Kula nuwun para sesepuh, para kini sepuh ingkang satuhu kula pakteni. Para bapak, para ibu, lan sederek-sederek sedaya ingkang minulya ing budi. Para tamu lan adik-adik sedaya ingkang kula hormati. Kula nuwun keparenga kula semelo atur ngempil kamardikan panjenengan sedaya pikalanipun nembe eca wawan pangandikan. Kula minangka wakil keluarga minangkani pamundhutipun ingkang kemengku kadhe sepisan ngaturaken syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung dene hajatipun Bapak Irham sekalian anggenipun hamengku gati ndhawuhaken putranipun ingkang selesih kalih taun sampun kalampahan dawuh kalian Mas Agus rikala dinten Kamis tanggal 12 Panci jam 11 wonten ing dalemipun Bapak Fikror kanthi manggih rahayu kalih ing Sembekawa. Kaping kalihipun Bapak Irham sakeluarga ngaturaken panuwun ingkang sanget menawi para tamu sampun kersa ngrawuhi miwah paring donga pamuji dumateng Sri pengantin sekalian. Sarenging Bapak Fikror sakeluarga boten saged ngaturi punapa-punapa. Sagedipun namung ngaturaken puji pangestuti mugi-mugi pikantuk sikautaman panjenengan sedaya saking Gusti ingkang Maha Agung. Kaping tiganipun Bapak Fikror sakeluarga nyuwun gedonga marang para tamu sedaya supados Sri penganten sekalian segodho nglaksani kekudangipun para pini sepuh sedaya. Tuwin enggal pinaringin momongan putra utawi putri ingkang bekti dumateng Gusti, dumateng rama ibunipun lan para pini sepuhipun sageda mikul dhuwur mendem jero labet dhateng nagri ingkang pungkasan mbok bele wonten kakuranganipun prapsila anggenipun ngacarani menawi daharenipun kirang eca ugi papanipun kirang sae Bapak Fikror sakeluarga ngaturaken si samudra pangsami